Eh. Wah. Eh. Wah, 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 wah. Eh. Wah. Eh. Wah. Eh. Wah. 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 Pramara reh mangus koyong ambrangang kadi karunaning kaswasi aneng marang kono melatku Resang gondo wastra hatmaja lalu lalang mangulati Soraya mangrangsang wayah kumyus wara wahyanto Pujeleng iblis laknat padha cicikan Mas Pati Raja Dewaku Kanjeng Ibu Bedhari nimbali dhumateng ingkang putra kupun Bathara Kala wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Ibu Batobat yang ger Bathara Kala paran padha becik wah Raharja sowan kula sungkem kula kunjula tak tampa dadi gambirane atur lewat pangestuning pun ibu diaki tempen ana ngger kulup atalah kula pundi Kanjeng Ibu senajan kula pun Jaramaya ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk Ibu Bedhari kula pun Iramaya ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk Ibu Bedhari atalah iya nggen tak tampa dadi gambirane ati Ramaya Jaramaya ngger penak manggon musuhan kula ngger Bathara Kala kula wonten dawuh Ibu nimbali dhumateng kula kowe kepengin boga apa ora lantar wis pinesti kinodrating jagat lair kula saka ing tengahing samudra
kula minggah ing Kahyuangan Surabaya Suralaya lah nyuwun buka dumateng pukulun Sang Hyang Jagat Giripati ingkang yektos taksih biapak kula dhewe warandele jebul kula kinodrat dadi buta kaya ngeten pangan kula wis diwatesi boten sajengah kula saged mboga daginging manungsa merga napa salahe kula pancen wis pinesti kula kedah mbuka daging yen dudu daginge manungsa lah boten saged warak mila kula diwatesi kodrate wong bocah sing nandhang Sukerta Pandhawa Pendawi sendang kabeh pancuran kabeh sendang kedana kedini kedana lan sak panunggalane dalah jebul angel golek menungsa sing Sukerta ngaten niku mula pripun karepe nimbali dumateng kula Ibu Bedari kula nger ngiras gawe kalungguhan iki yen to manungsa kuwi padha guyub rukun ayem tentrem padha manembah marang panguwasaning Gusti ing kono teka pangan mungko bakal kangelan mulai kalungguhan iki pancen mesti kodratmu kudu mbuka daging manungsa wong-wong sing kena tok godha wong-wong sing kena tok simpangake mulai kalungguhan iki yo ngger mumpung ana dawuh ana bencana pirang-pirang ning kana mongko menungsa ing Arcapada bakal ngadani donga-donga ana sing padha sedekah bumi sedekah segara sedekah laut sembonyo lan sapanunggalane mula kalungguhan iki aja padha dikabulne dongane godha rencananen malah ing kono yen ora kabul kok kang dadi dongane ing kono manungsa padha ora tentrem uripe padha cecongkrahan malah kepara ayo pirang-pirang komer pirang-pirang omben sing bisa mabukake sing bisa murokake marang manungsa luwih marang nom-noman tekakno ana ing wewengkon endi sing kudu tok godha rencana luwih ana ing pinggiring samudra biasane nom-noman karmane ngomben-ombenan ing kono tekakno omben-ombenan sing banget omben-ombenan sing kepara bisa ndegleng apike pikirane ing kono uga kepara bisa malik tinggal apa kang dadi makartine bisa congkrah sak kanca ruwangi iku penggaweanmu ya ngger Bathara Kala ha inggih nek pancen ngoten niku mengke kula tekakne pirang-pirang omben pinten krat mengke lak tekake ora mung kuwi yo ngger lamun tomben ketara mata nanging yang wujude mung sawijining pil koplo lan satunggalane tepara kuwi kang bakal bisa ndeglengake para nom-noman ing kono wis melali marang masa depane merga wis wuru merga wis degleng anggone kena pengaruh pil koplo ngerbel kepara yen pancen mekaten nom-noman wis bakal ora sembodo ora mikirake masa depane ngoten Kanjeng iya nggih mangkono luwih-luwih yen to wis padha wuru yen to wis padha mabuk yen wis padha ngombe pil koplo ing kono padha gelut karo kanca ruwangi sing mestine wewengkon tlatah bisa maju awit saka dayaning pamikiring nom-noman ingkang mestine luwih dening pinter luwih dening maju pamikire yen tok godha ngangge omben-omben lan
pil koplo lan sak panunggalane ing kono teka sawijining wewengkon kok mesti rusak ngger. Ladalah yen to sampun rusak gampang anggonmu nggodha. Yen wis rusak gampang mun nggonmu nggodha wong sing omah-omah padha bubrah merga wis ora ngerti marang tataning agama uga tataning negara uga tatan adat istiadat ingkang lumampah ya kuwi budi pekerti lan sopan santun kepara rusake bojone tanggane barang digrayahi walah kuwi kebahagiaanmu yen wis rusak kena kok giaglak lho wah talah mekaten Ibu Betari sendika ngesaken dawuh kula mangka wis setahun niki mboten saged buka daginging menungsa iki bakal kelakon nger Bathara Kala dalah inggih Ibu Betari cara mayahe Ramaya yang sakwadya bala kabeh napa pareng nderek iya malah kepriyakno sakwadya balamu kabeh ya nger aja wana sing keri wis kabeh kekuatan kanggo nggodha menungsa supaya ora tumegen lan tegen nanggone nindakake darmaning urip malah kepara bisa kok blondrongake sopatine dadi balaku ya ngger ngetaken dawuh lah benjing napa kula kedah lumampah lho mumpung ana rikang prayoga wulan-wulan sloki akeh wong kang nindakake bersih desa, bersih dusun, bersih lingkungan, bersih kadipaten, lan uga sedekah bumi, sedekah samudra, sedekah laut, sembonyo lan sak panunggalane ing kono godha rencananen yen to kelakon kuwi panganmu nggar nggih esaken dawuh menawi mekaten lho. Kula kalenggane iki nyuwun pamit ya ora bakal tak tegake tak bakal memanuhi sak anakku sing Sri Wasraning Tunggul Malaya ya ngger Bathara Kala ya anjimu nggih esaken dawuh lho ayo bocah patih ngunembang tengara ing budal lagi wadyong kleng-kleng balung altang dak